ana tansah mangya kabagyan kabegjan lan katentreman Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
sabar, lebur, labur, luber. Lubero kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu, limbuke ucil. Ris gantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentasi Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Wow. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh kok. Ya aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Jadi
Matur nuwun. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wesi amo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar kula biasa. mriki nggih. Pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 yuta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu mesti neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah omah sampeyan, daerah sampeyan. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Malah nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah, sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh. Koclok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Karo Ibu Hajah Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Karo Ibu Asih. Dirupak-rupakne piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue, kula ngoten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ya iya nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sisih mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya, Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo, jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong degawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi meng teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Iya no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun bridil manake aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah.
Pitu. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Ropi nomor 2. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pat PI nomor 4. Mo PI. Terus 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jeng ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Alah. Rupane kowe ciduk dawet ngono ya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku lab niki. Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi jenenge menungso duwe luput, duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kaya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Ya, iki kan dijumenengke nggih.
Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo. Ya. Lah. Wingo nubruk raine ning pledot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus Improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Impron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Iki jenenge Akbar kabeh. Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, Niken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lho. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Garengi kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, tak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggawa dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh Seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. rungono Mas Kok iso aku? yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora Nah ayo tuh rezeki Rungono, lelaki. Mas. Iya Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung Nah. ini harus diberi contoh Pak De Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa beli- ya mbok brukne wong wedok? Duitmu Sapa apa ya ya? mbok brukne wong wedok? Alah wong bayarane mbah anu kok ngomong bayarane ora ndak ngomong ngono ora bayaran. Kakean Secara nek gratis. nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, Niken. Nah, iki lho. Nah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi Betul. pas. betul Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi lebaran. sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula Iya. muda semuanya. Iya, Ngono. terus Suasananya masih di alal bihalal. iya Oh, ngene ya, wis Piye, piye? ngene. Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. aku paling tua Tuamu kono. Oh, ya Anu aku dhisik. kowe. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik ini kan anak. anak. aku gak ibu Nanti kan ada bapak sama ibu nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. ada aku nanti di bapaknya juga Iya. berarti aku punya no
Hei. Punya apa? Punya apa toh, Ken? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab kamu. Iya. Yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer Lah Di tahun simmer. 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku ndak Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Heeh. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok baunya badek toh Badek rambutnya. Eh, Ini ndak keramas. kamu sih, itu Mbak. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah! Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Dajan. Ijeh ayune. Ya Allah Akbar kolu mbak iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Kir-kir. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Gajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek anu wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londok nih tolong. Ndak. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Oh, aku dadi anake. Anake Toprak anggere gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak lahir dan batin. Oh ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut. Bapak, Apa, Nduk?
Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei! Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok enggak asik. Wes salih bapak wes sungkem wes. Lho kok enggak dicium? Lho kok kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki ganti Ibu. Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar. Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya nangis. Allah. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Gah. Napa Aku mau nang ngene iki dadi buwe. Oh, ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sis. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le?